Beralih di versi Gunung Sari, di antaranya Kampung Supaijak Kerajaan Senan Sayur Kerajaan Cak Marjoko Kerajaan Cak Jalito. Datanya dari kerajaan. Ditambah lagi Pak Kampung Supaijak saking kerajaan Cak Senan Sayur Cak Marjoko Cak Jalito Cak Sumari Cak Suyat Handoko Cak Marto Cak Sulis Kasim Adita Cak Saudi Abadiman Kartakarti Kampung Tangin Cak Santono. Ora bakalan aku lalekake.
duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecah ana ning pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake bilih jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elos-elos fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin sak bendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin sak bendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi aku budo ati risan siang dalu Kinurban jiwa raga gundang rasa tumete sing kalbu lir kuyahi sekara katang bisa loloke atimu suwe nggonku ngateni lewang ing ati lak entuk jampi katyo ati sawiji nadyan apa tak lakoni Sangapati toratu resliramu kadyo ing sisiku Gusti mugi ngahi tresnaku bakal digawa mati Atur sepenuh terima kasih kampung Supaijak Kerajaan Senan Sayur Cak Marjoko Cak Jalito matur nuwun terima kasih Cak Suyat Handoko datangnya dari Wonorejo Pasuruan hajatnya tanggal 23 Juni Senin Legi di bulan besar Tayu Panji Laras